Akhirnya, sego berkatku tak gawe kerupuk nasi setelah seminggu neng kulkas. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Sisane tak gawe sego goreng wingi, sego berkatku isih telung bungkus alias telung giling. Arep tak gawe kerupuk nasi meneh, tapi sadurunge tak rendem banyu dhisik ben segone kuwi ki ora terlalu atos. Tapi iki meh nganggo cara baruku, ya muga-muga wae berhasil. Pertamane aku meh gawe bumbune dhisik nganggo bawang putih karo uyah. Lek lembut nek wis ngono gek dicampurne karo nasine. Iki mau nasine wis tak buang aire. Terus ditambahi tepung kanji, nek gak salah iki mau ke ono 5 sendok makan, ditambahi roiko barang ben tambah gurih. Kok nasine iki ki isih ono banyune, dadi iki meh tak aron sediluk ben banyune kuwi mau ke asat. Pertama kaline aku ke gawe nganggo cara sing iki, aku ora nganggo obat puli utawa obat gendar. Muga-muga wae iki berhasil, gek dikukus nganti bener-bener mateng. Nunggu aku meh nyepil, aku ke nganggo lipstick iki lho. Lipstick sing tak anggo ki nganggo Pink Flash karo Sanie. Dewe kan Mbak Lili ki mesti nganggo lipsticke sing cetar, mergane tone up aku ki paling cocok nek nganggo warna sing koyo ngene iki. Dek wingi ngakon nyepil lipsticke Mbak Lili, wis tak sepil ya, sing do pengin wis tak dokok ning keranjang kuning juga. Rati-rati kerupuk nasiku ya wis mateng, langsung wae njemuk sebagian gek arep tak cetak. Hasilnya iki ya lumayan lah, ora gagal, lumayan lengket, tapi nyetak iki ya lumayan susah, ya ora segampang nek nganggo obat puli. Tapi nek iki engko dipemeke ora pecah hasile, ya aku bakalan bertahan dengan caraku iki sing luwih sehat tentunya.